Mas. Piye to karepmu kok ngono kuwi? Wes iki berhadapan antara kethek dan kethek iki. Wis ora enak mesrane blas. Aku wis kaya ngono lho karo sampean, lah sampean kok tegemen karo aku. Dirungokne wong ora pantes. Ora pantes lah sapa sing marahi wong sampean dhewe lho Mas. Aku ora ketok sampean sedih lho, aku kejam-kejam lho Mas aku. Ayo jenenge sakmene nandhangi kaya aku wis kaya njleput-njleput to. Ya aja ngono ta. Ngene kurang ngene kurang anu. Aku jane iki ya kepiye to? Sampeyan niku ketok apa ngono lho Mas aku wis Nyawa. setengah mati lho aku iki. Aku nyawe ketok limbuk. Limbuk kok kemana merayu aku kok kaya ngono. Marahi aku biyen marahi kok tukane rokok lho malah.